Ini ya juga itu pirang menit ngono rasa kakak ngetes ya iki gak jalan wis kok iku mlaku ngono kok dak yo utek-utek sithik kok sego iku ben tutuk kene sabar kok wong unggahno ora kaya unggahno kenteng dunyalno kok gedeg niku karo ngene ape mati dingenekno oleh iso dhewe lak mberu ngono jero. Cara mengupload itu ngono kuwi jenengan rekam ya. Kok kan mlaku pirang-pirang jam. Nek pirang-pirang jam kok diketok dijukuk intine pembukaan iku 5 menit. Engko terus isi didokno tengah 5 menit terus terakhir ngono terus dirapetno. Ya isa. Elah, Dil. Iku engko terus. Depan kono apa, Mas? Aja suwe-suwe. Ya suwe-suwe lah ngenteno anu. Wis iya sithik sing poin nek. Yo. Iya sing engko jumuk kowe nek kono. Ngono. Coba ya engko tak edit tak cukup sing poin-poin misalnya Salman iki wong intine enggak kan nek wong kan mbok doe kabeh malah ora ngaji kae penas si intine lucu penasaran penasaran nanggap iya ngono enggak nerangno wali sithik ya yo nerangno sithik wae lah nek wis terkenal engko tukang syuting marah sih wong iki ku gua pemasaran kok malah mbok nggak sih, iki karena sidik ini melaku mbak. Iki kita unggah no, contoh. Iki contoh. Video ini sampean kalau unggah no, ikan melaku am kawin kok kono ah, ngono wes ngono terus setel. Ini aku muni. Yo es kono dulu, ikan unggah no kan sak kecekele. Iya kan. Ya melaku ah, sabar. Rasa sabar aku cekel. Barang halus ada. Barang halus murah nih. Dan yang ini kira-kira 12 juta, kira-kira wes.